Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken matur nuwun sanget awit saking kasempatan punika. Tepangaken nami kula Bilva Aurelia Mulyadi saking Depok Plubangan Silomerto Wonosobo. Siswa kelas 11 RPL ing Pawiatan Luhur SMK Negeri 1 Wonosobo jurusan Rekayasa Perangkat Lunak. Kula kagungan kaprigelan ing babagan desain grafis. Saged enggal mangertos konsep enggal. Saha saged nyambut damel nganti mandiri utawa bebarengan kaliyan tim. Kajawi punika, kula ugi gadah kreativitas ing ngrampungaken masalah. Saengga tansah ngupaya manggi solusi saking tantangan ingkang kedadosan. Senajan mekaten, kula ugi gadah kekirangan ingkang kedah kula tingkataken. Kula taksih kirang ing manajemen wekdal, kirang kapitadosan nalika matur ing sakajenipun tiyang kathah. Saha kadangkala awet ngatur prioritas menawi kathah tugas ingkang kedah dipunambungaken. Kejawi punika, kula ugi gadah ngudi kesabaran nalika ngadepi tantangan utawi masalah, supados saged ngatasaken nganti langkung sae. Senajan mekaten, kula tansah nyengkoyong sifat sregep lan remen sinau bab enggal. Kula ugi tansah ngupaya ngembangaken kaprigelan menika lan sinau saking pengalaman, supados saged dados pribadi ingkang langkung sae. Kanthi disiplin ing ngrampungaken tugas pas wektalipun. Kula pitados pilih kebajikan punika badhe ndadosaken kula saged langkung maju lan berkembang. Ingkang industri IT, kula mangertos pilih disiplin wekdal punika wigati kangge produktivitas. Amargi distraksi saged ngganggu kinerja. Dados kula tansah sinau lan ngasah kaprigelan kangge tetep kompetitif ing dunia profesional. Ciri khas kula inggih menika tekun, boten gampil nyerah, saha saged adaptasi kaliyan lingkungan, enggal kanthi teliti, kanthi semangat sinau. Kula pitados saged ngadepi tantangan lan nggayuh kesuksesan. Cukup semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.